perlu lho awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek, Mas. Lah kula. Iso rumangsa, aja rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho, Mas. Tegese Iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. Penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dijak Oncek-oncek, Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki to awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki apa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh tak culek matamu lho iku kok iso malah. Lare kok nyawang kok. Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? Gak. Aku kan Oh, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki lek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep Kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne iki roda donya iki lho, rodane donya iki kan mubeng to, Mas. Ya, iki lho aku ning kene lagi ngerti nek donya iki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus mbayangne umpama roda donya mbledas iki nek nambal. Anu bodho nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak aduh nek ngerambang mesti golek telogo. Komet ki wong Ora. Mbok pangan tah lho. Iki omonganku ki mesti mbok pangan tah. Tegese roda donya sing mbubeng. Iki wong iki kan ya kadang nang ngisor, kadang nang dhuwur. Oh iya. Aku kadang nak anu ya ning ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Nah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok merono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu. Ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. Jere sapa? Lah disedot kae? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barangnya ya buka lho. Alhamdulillah wa syukurillah wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Yudo Bagja. Saged pepanggihan wonten ing Desa Kepuh. Luar biasa masyarakat dalu punika tumplek blek. Betul. Dalam rangka bersih desa, Bener. ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta. Caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Hah hebat napa melih menika ngepasi wulan sing sae wulan becik Mulane apa to iki? ha wulan sura Muharram. Muharram utawa wulan sura tumrape piyayi Jawa sura menika mesuraga Apa iya enek artine ya? lho pripun raga punika ragangane awak sing diragoi rina lan wengi nek reget ya kudu gelem ngragati. Apa? Raga kuwi ragangane awak. Raga ragangane awak. Heeh. Sing rina wengi diragoi. Heeh. Nek reget ya kudu gelem ngragati seranane lewat tirakatan torekotan kados dalu punika. Kaya dalu menika. Nggih. Ngepasi dinane dina ingkang becik anggara kasih Selasa Kliwon. Selasa Kliwon maleme Rebo Legi. Lah, Selasa telu Kliwon 8 tiba 11. Insyaallah sedaya warga entuk kewelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa, uripe saya ayem, saya tentrem Allahumma. amin. Napa melih dina anggara kasih nika hebat lho Mas. Selasa Kliwon, Selasa telu, Kliwon 8, 11 nek diitung kanthi petung Jawa. Piye kuwi? Tibane tiba apik. Maksude Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri. Tiba Sri. rezekine melimpah. Sri menika dewane pangan, Sri dewane rejeki. Insyaallah kabeh warga masyarakat Desa Kepuh sing petani panenane saya melimpah Allahumma. Amin. Sing pedagang saya laris Allahumma. Amin. Sing tentara, sing pegawe, sing polisi mundak pangkate Allahumma. Amin. Hebat
kaya ngene. Wah, jan rumah aku dinane Selasa Kliwon dasar Pak Lurah Pak Joni. Pak Joni panjenengan pun makaping-kaping ditinggali Wah, wis mriki. manjing seduluran. Kula kalih panjenengan wis ping 4 niki nek gak salah. Iya, Saged kepanggih kalian iki nyapa Nyapa kuwi? riwa-riwi ae. Wira-wiri nyang apa? Dina ngomong-omongane ra kemeng ngono tuh. Paling tidak lah aku iki Wong ki lek petuk ki wajibe omong-omongan kok. Petuk ketemu karo Mas Suwe ora Ruki. ketemu lho iki. Wajibe ngobrol omong-omongan kok ganggu wong Ya omong-omongan. maksudnya iki aku yo melok ning kene yo paling tidak dijak omong ya ta Met ngono kaya yo. Oh karepmu pengen dijak omong. Pengen omong. Oh pancen saestu lho Mas Ruki. Pengen omong. Bersih desa menika adat para masyarakat wonten ing desa Kepuh turun tumurun. Iya. Lah yo ngono to Met. Nggih. Nah, ingkang kedah dipun lestarekake, dipun lestantunaken sedaya warga masyarakat, awit masyarakat punika tresna dumateng budaya. Iya. Ya ngono to, Met? Lah, milanipun saking punika kompake masyarakat, pejabat lan perangkat desa. Nek nggih contoh. Kangge contoh warga desa-desa liyane. Ya ngono to, Met? Mbuh. Nyang apa to kuwi? Kok nesu? Jak omong-omongan nesu, ra jak Jarine kok omongan nesu. nakoni mau. Ya rada akeh ngono lho Mas. Aku dianggap ra iso omong ngono. Oleh nakoni rada akeh. Iya, sing Nuwun akeh do, sewu. sing akeh do, sing Bersih akeh. desa saestu hebat luar Iya. biasa. Apa to Mas Komet bersih desa kuwi ateges sedekah bumi. Sedekah bumi iki kabeh warga masyarakate nindakake tasakuran ana ngersane Gusti Kang Maha Tasakuran Kuwasa. piye? Gusti Allah Subhanahu wa taala tasakuran kuwi penting banget lho Mas Komet lak ya ngono to Met. Sadaqallahu latim. Jare kon sing akeh. Maksudnya sing akeh ra ngono ya omongan kayak sampean karo Pak Rudi lho. Ya nek omong ya entah ngomong kok seneng Wis ora omong-omongan. rusuhi. Do, Nggih. awake dhewe kanca. Betul. Sesama seniman harus saling menghargai. Menghargai. Komet pengen ngomong. Leres Ayo, kula monggo. kalih panjenengan mendel. Duh ngewengken lho, ngewengken. Kaenggon, kaenggon. Ben ngomong. Ayo ayo. Lah, Tang Wis ngomong. omong. Ngeten. Ayo lho. ta. Pengertian Iya iya. Pak Rudi menika. Wis omong. Pripun Pak Pawarto? Diwengkon anu ya do. Nggih, kesempatan. Ben ngomong. Ben Karena lalu ngetokke kan ora ora darani ndarani bisu. lah, mosok bisu lek repot. Wilayah udang ado-ado kok luar dagelan biasa. bisu. Iya, ada-ada kok Bojonegoro ndarani bisu lah ya. Pak Joni niku Ngawontenaken wis pirsa. Wong wayangan. iki ning piantun kepuh ki wong blajar Nggih, kabeh. Pak, Dok. masyarakat hebat to. Nggo mriki lah, nggo. Nyang apa Piye to? to? Kersane cedhak kalih menika, Pak. Kok nesu meneh kowe iki nesu Gak omong meneh. aku. Lah Kok gak omong ki lho kuwi. Lah aku omong-omong kuno omong-omongan dhewe ya. Lho, lah jarene njaluk sing omong. Maksudnya aku menang, Mas Rudi menang. Yo, Maksudnya ngewengken kowe kabeh meneng kowe omong. maksudnya sahur Ngrungokne. manuk. Wong telu kok. Oh sahur manuk. Oh sahur mungkin, manuk, oh. iya Oh iya. ben iya. enek anu ta, ben enek sahur-sahuran. Chemistry-ne. Iya. Sahur manuk Malam Betul. yang sangat luar biasa tentunya Pak. Kok wonten teng desa Kepuh punika. Kok ingkang dalu punika ngawontenaken nggih menika. Kok nggih. Mugi-mugi sedaya kok ingkang sampun ya ampun. Piye to, Men? salah terus kok Cermu gak ki enek piye? bener. Aku karo Yuda ki wis per lho. Maksudnya go ngono nek kancane ngomong. Oh, jaluk digongi. Digongi awake Wah. dhewe ora paham iki piye to? Masyarakat Iya, ben toh. pirsa nek Mas Komet niku seorang budayawan, Oh, iya, seorang omong. seniman. Jaluk digongi. Oke. Oke wae. Iya iya iya. Tanggapan bolak-balik kok ora paham. Lah domongi kok. Dalu punika teng desa Kepuh punika sangat luar biasa menunjukkan kerukunan yang sangat luar biasa namung saged derek dedonga dumateng sedaya. Sampeyan sapa? Wong aku ngomong gongi lho. Kok terus Lah piye masa keliru? sapa? Awake lemu, jane ganteng jane. Lah tapi, lah tapi. Lah tas ra sopan enek ingsun ngomong kuwi Lah alah alah alah. Pangkatmu ki apa kok ingsun ki lho Wong kaya. bocah rupane kaya nyambik kok iso Ingsun. ingsun. Wong ki muni ingsun ki dijumbuhne karo prejengane. Nek Mas Rudi karo aku pantes, paling ora aku Yuda. Yuki Rahayuda kuwi Widodo. Rudi Ru kuwi baru di itu dimanapun selalu update. Komet alah ko kuwi KO, met kuwi mencret. tapi kan wis mari.
Wis mari mencret tok iso. Mulane awake dhewe nang kene iki ora usah kok padha tukaran, ora usah kok padha gegeran, sing penting donga kanggo warga masyarakat kepuh, masyarakate sing ayem tentrem ki patut dicontoh daerah liyane. Muga-muga dengan kerukunan dan ketentraman ini bisa menimbulkan duweni putra-putri sing hebat, soleh-solehah, anak sing cerdas, anak sing pinter. Allahumma amin. Ngono lho iki lho jenenge dagelan cerdas ki ngono kuwi. Yuda iki. Anak cerdas nyapa ndongakno kok pinter. Lho piye to? Ayo ndongakno mugi-mugi sedaya kemawon gadah putra-putri sugih Allahumma. Mugi sedaya ingkang rawuh dados tiyang sugih Allahumma. Oh ngono beres. Iki jenenge cerdas. Nek bocah ki kudu pinter sik, Mas. Sing ngudukno sapa? Ora pinter penting sekolah apa ora? Ya sekolah. Lah sekolah iki ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho, ya ben pinter to. Sekolah ben pinter. Ora urusan. Anakku ki pinter ya apik, ora pinter apa-apa. Sing penting sekolah padha karo kancane, isu enek kegiatan adus, seragaman padha karo liyane. Wis ngono. Ora lho. Sampeyan anake ya sekolah to? sekolah Disangoni ora? disangoni. Piro? Ya minimal nek anak SD ki ya 15 tekane 20. Nyang apa kuwi? Mas Rudi Umum anakku sangune 10.000. 10.000. SD. Iya. Lah nek naik ke SMP? Ya tak tambahi 5.000 dadi 15.000. Aduh, dalang kondang kok sangune kur 15 Iki apa to iki? Lah Lah bocah kok Anakku 15. Lho, nek SMP, nek 20. Aduh. apa kuwi? Iki umume sakmene lho, Mas. Alah ya dadi sing gak umum. Anakmu sing SD, sekolah sinau sangune pira? Kelas loro SD sangune 5 yuta. Ora entek tak tapuki. Ayo sugih. Kelas loro SD sangune 5 juta. nek gak entek. Tak kawaplok. Walah lele sogunmu ki lho rong lunas. Kredit sogun kan saiki rong lunas kok iso nyangoni 5 juta lho. Ngono mbok isane. Wong iki mbok ya berpikir cerdas. Wong apa adanya. Cerdas pripun? Anak kuwi nek pinter ya paling okai enek tetembungan kata mutiara tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lho, Hanyun sewu wong aku tekan kepuh nganggo Sherlock kok. Lah tekan Cina iki lho sing tak takoni sapa? Keluarga ya ora duwe ya teko Cina. Sing dipangan kok entan to. kok entan to. Maksud iki anak kuwi nek pinter akhirnya duwe kemauan cita-cita sing luhur, gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Apa enek langit gantungan? Oh kadang cemruwentel ngono. Iki piye? Tegese duweni latar belakang pendidikan kuwi lho, latar belakang pendidikan. Di mana-mana namanya latar itu mesti depan. Latar kok belakang iki jane mburitan. Latar di depan Pak Do. Lek ngomong ki dipikir. Piye to? Omong ambek sarjana kok kaya ngene iki. Oh iya. Aku kan sarjana sepok. Sing tak karepne latar belakang ya Mas ya. Maksudnya latar belakang iku nek duweni kemampuan, duweni skill. Iya duwe. Skill. Lha iki tengen iki kiwa. Lengkap Kuwi skill goblok. Skill kuwi kepandaian ki lho akhirnya bisa memanajemen uang jadi keluar masuknya uang. Iki jelas. Ya kok iso keluar masuk gitu. Masuk sik lagi keluar. Wong masuk urung kok keluar lho piye? Ya ora iso no aku. Kualik ngono Mas. Lah iya masuk sik lagi keluar. Komen kok angel men dijak omong-omongan bocah. Ora angel kok. Iki jane sing bener. Memanajemen uang dengan bekerja keras. Ini lho yang penting. Keras dulu baru bekerja. Sik, Ora kok kerja dulu baru keras. sing bener Keras dulu baru bekerja. jorok iki cah iki jorok pikirane iki. Bocahku. Ora seneng aku omong-omongan ngono Kok kuwi. jorok piye? Lah keras dulu baru bekerja ya apa Keras maksudmu? ki semangate lagi kerja lho ngono. Dengan kerja keras akhirnya punya uang, pulang perginya bisa gampang. Lho, pergi pulang. Wong lunga urung kok mulih lho. Kok salah terus ta aku. Ya, iki? Lah kuwi bahasa sing wis beredar di masyarakat sejak Bahasa dulu. sing wis kaprah, Ning umum. Ning salah harus dibetulkan, bukan pulang pergi ning pergi pulang. Pergi sik umume wong lagi pulang. Lho ngono. Lah iya maksudnya nek dengan pulang pergi dengan mempunyai kemampuan akhirnya kan lho wong kuwi iso duweni penggawean sing akhirnya dadekno wong sugih. Ngono lho Mas. Lah kan isih kerja. Iya kerja. Lah nek wis sugih nyapa kerja? Lho Wis piye ta sugih iki? santai lho ngono. Nek jenenge wong ki kerja sik nglumpukne dhuwit akhirnya sugih. Lah kan isih susah-susah nglumpukne duit.
Wong Lah terus wong pinter urung tentu njamin iso sugih. Nek nak sugih mesti penake. Wong iso ngomong sedekah lah. Sedekah ki ora lokak ning tambah kebak. Bener. Iso sedekah kuwi nek duwe sugih utawa luwih. Lah nek dipangan dhewe ra enek kok ape sedekah. Wong iki mikir sing gampang-gampang wae. Jare ngene, dengan profesor ini bisa membangun jembatan layang, bisa membangun masjid. Alah ngapusi. Aku tahu masjid kurung dadi tak kelompokno wong pinter-pinter ora dadi. Lah nyang apa? Oh, malah ora dadi padha bantah-bantah ngomong tok. Heeh. Aku nglumpukno wong sugih-sugih saiki dadi. Oh. Ana sing nggawa semen, Tapi keramik. dengan pinter, dengan skill kan bisa ngandalke kepinterane to Mas. Contohnya kaya Mas Rudi. Napa? Walaupun panjenengane dadi dalang, kuwi Iya. duwe pakaryan liya. Bisa. Contoh kaya aku, Mas yo ketoke aku iki kan dagelan. Iya. Tapi aku kan gak ngerti sejatine aku iki sapa. Napa to, Pak? Aku ki nang omah duwe penggawean pijat refleksi. Pijat Duwe refleksi, Pak. samben. Duwe samben. Oh pijet refleksi. Refleksi mulai ngarep omahku ke tak tulisi plang gowedi. Panti pijat moro jengat nggonku. Apa kuwi? Apa kuwi? Nggenku lho. Kok moro jengat ki apa kuwi? Maksudnya jengat niku waras, sembuh dengan seketika. Moro jengengek. Moro jengengek Gak omong langsung sehat. Bae buka ngono iku. Buka refleksi, Mas. Segala macam penyakit. Segala macam. Penyakitmu apa? Pasrah ning nggonku. Wis gampang-gampang pamane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Tengen. Langsung sikil tengen candak, pijeti nil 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 nil, pelurut serut langsung didilat. Mandi perkara dilatanku mengandung rajah kala cakra. Didilat barang. Dilat Lho kuwi ilmu kok kuwi. ilmu Mas. Golek angel kok kuwi. Lak kesleo. Dilatane iki lho sing penting. Mamane Kala cakra. Kala cakra. Iya. Umpamane ngelu. Ngelu sirahe to. Nggih. Langsung sirahe candak cek pijeti nil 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 pelurut mak serut didilat. Waras. Mergo mengandung rajah. Kala cakra. Lah, iki lho. Apalno lho kuwi ya. Apal aku. Lah balik kok. Lara apa neh? Umpamane hernia. Nek keselio ya Mas ya. Keselio ki pijeti nil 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 pelurut serut dilat blablabla mari. Kala cakra. Wah, kuwi Iya ya lara bathuke nil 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 pelurut serut dilat blab. Iya ya kuwi lak ngelu karo kesleo. Lah iya. Hernia. Nek bathuke ya Mas ya. Nek bathuke ki nil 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 pelurut serut dilat blab. Langsung mari. Hernia. Ora kala cakra. Hernia kuwi lha aku sing gong sinau. Lah gak dinil-nil. Dadi ngene. Lah kuwi apa iso nek hernia? Kuwi Bisa nambani kowe. Lah aku sak ndure. arep mbok nil-nil. Ora no. Sak Itu. ndure, sak ndure tabib kok kene. Piye kuwi Kok tambane cakra, piye? Arek? Hernia zaman saiki rak wong padha bingung nek aku ora. Lah Piye, nek kowe Nganti resepmu. ilmu Jawa sing penting wong yakin telaten. Tinggalane leluhur. Nggih. Piye kuwi? Tak tur yakin. Yakin. Apa Mas resepe? Kuwi wonge kudu sabar. Bendina ditelateni nek isuk kae nggodhok banyu, keke uyah sak gegem. Biuk diudek. Godhog banyu kayak uyah sak gegem Diudek. diudek. Diudek, dioles-oles sabar. Ditelateni 7 dina. Waras Mas. Ya dadi ndok asin. Tak sabuk. Timbang nek kegiatan. Met. Hei, Kowe tak bacok. berarti kowe kulino kowe, praktek kowe kulino. Lah timbang nil-nil. Wong edan iki kok. Hernia apa mbok nil-nil. Kowe berarti kulino praktek kowe iki koyo. Wong kok iso. Enggak, aku kae sangklir. Hei. Ora cetha. Lah sing tak karepne iki ya ora kaya ngono kuwi. Mulane awake dhewe iki sebagai seorang seniman dadi seorang dagelan aja mung jagane ning pegawean ning ngisor tarup mempunyai kemampuan duweni pekaryan penggawean sing luweh. Ngono. Misalnya, Loh, misalkan kaya aku ngarep mang dadi tukang Pijet. pijet. Lah di samping itu kan lho, anak-anakku kan sukses kabeh. Lho. sukses anakmu enak pira, Mas? Nah, anakku papat. Barepe Saiki ning gone UGM. Jangan putrane pinter, Pak? Aku papat. Termasuk ya api, tapi untuk keluarga berencana gagal. Yang apa? Kok gagal? Duh, semakin baik itu harusnya 3, Pak. Keluarga berencana kok telu Nek ki. keluarga berencana 2. Dua. Lah iya, tapi menurut survei kehidupan
Alah, wong kehidupan kehidupan. Piye? Penekanan. Hmm. Kehidupan mengatakan anak 3 itu penting. Kok iso? Karena apa? Nanti yang akan menjaga kita di hari tua. Sebagai sandaran. Contone Mas. Anak pertama, kedua di sekolahnya sing dhuwur pinter men dadi pegawi. Lah sing ketiga ini kadang-kadang orang salah. Yang apa? Jangan di sekolah ke. Lho, piye to kuwi? Yo no harus digoblokan. Nah, Kuwi kleru lho iki. Anak digoblok Kudu dipinterne. Lek iso taruna ngungkuli bapa. Kuwi jenenge ban cinde, ban siladan kowe. Banding-banding anakmu. Beda-bedakne. Pinter siji, pinter kabeh. ora ini menurut survei. Maksudnya iso. piye? Lah, nek kabeh dipinterne, kamangka awake dhewe saya tuwa. Umure saya tua. Saya tuwa, ya ta? Nek dipinterno kabeh dadi pegawai kabeh. Heeh. Kuwi kerja nang Surabaya, Jakarta, nang luar Jawa. Ada. Awake dhewe toleh no sapa. Ora enek sing ngopeni. Heeh, anak aku wis dadi wong kabeh. Aku dadi gawe ya ra. Iya. Ya kudu siji men digoblok. Nek men ora klebu nang ndi-ndi, men nang omah wae. Ngopeni Sing bapak. bakal ngopeni awake dhewe. Oh alah, ya termasuk masuk akal loh Mas Rudi. Survei. Lah keluargamu itu tunggalmu pira to Mas? 3. Sing loro nang ndi kok gak enek? Sing loro nang Surabaya perpajakan. Sitoke, Jakarta lah sing nang omah. aku. Lah berarti sing digoblokne kowe berarti. Kowe berarti sing goblok dhewe. Sing digoblokne kowe. Lah iya. Kowe iki goblok kok sombong ki lho. Iso kena aku dhewe. Lah kowe sing cerita kok ya berarti lek dulurmu kabeh lunga kowe sing anu. Pancen iya, Sing Pak. goblok dhewe kok ya. Kamulane ning wulan sura ki lho ya Mas ya. Nggih. Iki perlu lho ki awake dhewe introspeksi. Awake dhewe iki kudu oncek-oncek Mas. Lah ku lho. Iso rumangsa, aja Lah. rumangsa iso. Aku ki sapa? Kowe ki sapa? Ngono lho. Lho, lali. Piye ta iki? Karo awake dhewe kok lali aku ki sapa? Sik ngene lho Mas. Tegese Tegese iki penerjemahan lho, Met, penerjemahan. penerjemahan. Lah niki tanglet aku ki sapa? Kowe ki sapa? Lho. Wong ket mau nang kono jagong karo aku kok lali. Angel komet dicak Oncek-oncek Mas. Awake dhewe iki ngonceki, dionceki to awake iki dionceki. Lah awake dhewe iki wong apa gedang? Kok dionceki nyapa? Tegese wang sinawang antarane kowe karo aku ki padha wang sinawang. Aku nyawang kowe, kowe nyawang aku. Oh, Oh tak culek matamu lho engko kok iso malah. jare kok nyawang kok Tegese kowe iki paham sing tak omong apa ora to? gak. Aku kan Oh, nomor, layak digoblokne iki mau. aku kan nomor 3. Rodo ya Mas ya. Ya. Jenenge rodo. Neng dinggon ki nek jenenge rodo kuwi kan mubeng. Paham ora Met? Rodo kuwi kan mubeng. to. Berputar. Kok kabeh mubeng lah roda serep Kayak roda serep ya ora mubeng lho, kayak nenggon. Sing tak karepne ki roda donya ki lho. Rodane donya ki kan mubeng to Mas. Ya, iki lho aku nang kene lagi ngerti nek donya ki duwe roda, Pak. Wi, aku kok terus mbayangne umpama roda donya mbledas ki nek nambal. Anu badhe nambalke roda donya, Pak. Kuwi mesti nak Aduh nek terus ngerambang mesti golek telogo. Cak komet ki wong Ya ra? mbok pangantah lho. Iki omonganku ki mesti mbok Jare- pangantah. jare Tegese roda donya sing bubeng, Ya. ki wong ki kan ya kadang neng Sor. ngisor, kadang neng Oh dhuwur. iya. Aku kadang nak anu ya ning ngisor nak pas kesel niku ya. Kuwi apa? Kuwi apa? Jare kadang nang dhuwur, kadang nang ngisor. Lah ya menungso ki Lah kadang iya. neng dhuwur, kadang neng ngisor. Ah, ya ndelok-ndelok keadaan fisik lah awake dhewe. Nek awake dhewe gak mampu ya ngisor wae lah, lebih pasif daripada Kok mesti parakmu kok mbrono terus. komet iki muni blendes lho. Tegese ki ledok iline banyu. Ledok iline banyu nek jenenge banyu ki mesti netese mengisor. Ora enek kok banyu parake mendhuwur ki ora ana. jere sapa? Lah disedot kae? Sanyo? Isa teko toren. Iki piye lho wong kok. Oh iya, air mancur barang ya munggah lho, Dok. Lah nggih no kok ya. Kowe piye to, Dok, kamen keblekuk iki kok ya. Lah dalu punika matur nuwun sedaya masyarakat Kepuh utamanipun kagem Bapak Lurah, Bapak Iskandar. Hei, Pak Joni. Joni kok Karena Bapak Iskandar. begini Pak Rudi dan juga Pak Yudo, karena saya berbicara ini sekaligus ngetes kefokusan jenengan.
Fokus bae. Nek Joni Iskandar kuwi kan artis sing sok vokalis penyanyi kae. Joni Iskandar, terus Imam Musola. Imam Musola basa Tambir. Imam S Arifin. Ya Imam S Arifin. Iya. Mona Sutra. Heeh, Roma Irama. Nek sing Joni Iskandar. Ngerti Ngerti ra lagune? Raro. apa ngerti lagune Joni Iskandar? Woi, Lintang Asmara. Ora enek. Joni Iskandar Biyen rong enek. Kowe iki jane paham tentang lagu apa ora ta? Kowe iki jare iki kondange Mas Komet adalah pelawak di samping itu sebagai kalvo. Mas Komet sebagai seorang kalvo, vokal yang sangat hebat, tuntunan ngerti-ngerti bab lagu. Loh, sampean rasa aku. Para penonton saja sudah paham. Oh, Saiki umpama tak tus, umpama awakmu tak tus, tes. ya, umpama tak tes. Dites nganti tos. Buatkan lagu yang nuansanya percintaan. Aduh. Gampang banget kuwi. Lho, piye coba? Lah Roma Irama ki wakeh percintaan. Nuansanya percintaan. Heeh. Piye coba? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Ben penak ini. Kendangnya kayak iya Mas ya, kendang ya, kendang tok. Kendangnya kayak Sampeyan iki sing to. bagian kecer. Kendangnya dionekne apa dikekne? Ana didol. Aku bagian apa? Dol. Nya pendadak ngene wong kae lho enak ecek. Aja ora anu kok ya kene kerja. Wong nganggo iki ya. Heeh no. Piye ta? Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Engko gagah. Aduh aku sesuk jahitno lambe terusan. Nyapa? Menghibur kali Mulih iso aku ora diceluk yuda malah diceluk gembleh engko. Takon lagu tentang percintaan. Kuwi nuansa percintaan. Percintaan. Sekarang kalau lagu yang nuansanya nasihat. Nasihat yo ada. Apa jajal? Roma kae? Sing ndi? Yudi. Hehehe. Judi. Oh iya. Judi. Judi. Tet. Menjanjikan kemenangan. Judi. Tet. Menjanjikan kekayaan. Bakong. Bohong. Oh, Bohong, bokong kuwi. bakong. Ya, kuwi lagu yang nuansanya Nasihat. nasihat. Umpama lagu yang nuansanya sing angel, apa ya? Digawe apa ya? Apa? Apa? Lho apa? Apa? Manut. Transportasi, kendaraan. Transformasi. Ada. Kendaraan. Transportasi. Ora pengelimin. Bener, transportasi kok. Apa lagu yang nuansanya sensus? Oh, ada Roma. Sensus penduduk. Sensus penduduk. Piye kuwi? Pembangunan, tentang pembangunan. 1001 macam cara membangun balai desa. Mau dibuat joglo atau biasa, terserah Pak Lurahnya. Lagu tentang pembangunan. Lah ya. Piye lagune emang? 1001 macam cara membangun balai desa. Lagune kaya ogak kuwi, Mas. Kuwi iki Ora. piye to kok ya? 1001 macam penduduk Indonesia Lah ya. terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ini lagu iki lho. Lah iya membangun kan wong Indonesia membangun lho Mas. Wis ora usah dipikir teman-teman. Enggak, kuwi kan nek nggo bangun ya kuwi ke. Saiki nek transportasi kendaraan. Ada lagu anak-anak. Apa? Becak takkan. Mentok, kuwi Becak. mentok. Lah mbok takokno wong sakne mbiyen. Mentok napa becak, Pak? Mentok lho. Becak. Mentok. Ayo pokoke mentoke numpak becak ngono. Malah ra. Kowe iki jenenge ngawur ora jelas kok nek gak iso nyanyi mbok nembang karo Mbak Presiden. Tak goleke kanca. Golek gandengan. Manut. Manut.
Coba njajal kae Sing pundi? ana nah Krisnya. Oke. Tak golek Krisnya sik kelingan to, Dok. Tesik piyayine ingkang langsing. Nah. Pelatih senam nek mboten salah. Iya lha iku komen mriki danan langsung. Nggih. Pelatih apa? Senam. Pelatih senam termasuk wushu. instruktur fitness. Oh, wah ya iki. Coba njajal kene. Bali. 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 Malah panganan. Panganan kowe iki kok iso. Ditunggu Wis Bali. ketemu to sing diaturke Mas Rudi, pelatih senam, instruktur fitness. Ya iki. Pelatih senam. Iya. Lho. Nyapa? Mboten kok. Modele guyune ngono. Wonge Ngenyek, kowe cantik, ngenyek. dasar lencir kuning, dedeke mando rangkung, bangkekane nawon ndas, Nawon kemit. nawon kemit, nek disawang lho mlakune kaya macan wareg. Macan luwe. Kaya Bar mangan kok Mas, bar mangan. Lah nek ngene iki nang omah nek. Nyapa? Mboten kok. Lah Nyapa? pelatih fitness aku Mas. Oke, nggih. Pelatih fitness teng pundi, Bude? Teng gym. Hehehe. nang ngendi-ngendi dek. Kok iso Ayo, budhe iki lho. Ya, Kowe iki ora paham to, nek jenenge seorang pelatih fitness kuwi ning diae celukane ses. iki nek idumu ya. Ses iso Paham ora? Ses. anu ses ngapunten Iya. nggih nggih. Pelatih senam nggih. Iya. Sehat nggih. Sehat. Carane umpama ngelu ngoten iki nggih. Ya dinil-nil. Ini kayak mau dilep ngono mau. Iki apa yen duwe kala cakra. Enggak iki ora didilat nek Krisnya. Lah niki digecek. Dadi pemain nil ditungkak. Tok. Nil kowe Wah, lara jas to. lah, kok Jajal nak- kok piye? Jare mau. Jajal kok piye lara sirah kok kowe? Lah kena pas Mau lho. hernia ya game over no. Nil Hei. Ongko. Jadi seorang pria, jadi seorang laki-laki jangan merendahkan seorang wanita. Saya tidak Harkat derajat seorang wanita itu sejajar dengan pria loh, Mas Pri. Lho lek nyau. Itu loh, an Mas Komet. kok iso. Pri. Ini Mas Pri. Mas Mas pria. Iya. Pria, maksud juga Nek iki omong pria. sing Mas apik. Pria, seorang pria loh, Mas Komet. Tapi namanya pria, wong lanang ki sebagai kepala rumah tangga. Walaupun kepala rumah tangga tidak didukung oleh seorang istri yang setia mendampingi, apalah guna Mas Komet. Lho, panggah wong lanang ki menang milih. Loh. Nyapa enek sing dan api-api sing mok dukno kok Lho, nyapa ngenyek. ora apa-apa. Lo malah. ngenyek meneh, ngenyek meneh. Mboten. Ngenyek. Mboten tak pijiti ya, tak pijiti ya. Tahu ketemu nyenyek terus. Syukur. Menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita di depan umum publik akhirnya paham malu toh harga diri bisa jatuh elingotomet komet elingotomet komet Aku mbok eling apa? ayo eling kowe kudu eling Lah aku mau kowe lali. iki lho lahir ki lho metu Oh, metu saka kok ngendi? gua lawa anu gua Lah garbang aku ya apa roh? Lho, lah ya pria kok mewang wedok. Lah aku apa yo njaluk? Lho, lah kok kamu ya metu brojol dhewe? Lho brojol dhewe piye kene ya ora pesen ora apa kok. sangang sasi 10 dino ngandut. seorang ibu mengandung nglairne Meteng ngene. Toh, Oh, lho. sunat ki pisan wis kapok. Ora enek sunat pindho, telu ora enek. Lah nek wong meteng ngono bolak-balik iso. Kene aku wis. Lah iya ta sayang. Dem selalu ngenyek deh, merendahkan kowe. Ora merendahkan iki realitas. Elingotomet. Ini itu eranya 2026 loh, Met. Seorang wanita harus dijunjung tinggi. Oh. Karena apa? Karena apa?
Apa? Sekarang banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan jalan-jalan seorang wanita. Nama wanita. Rung ana kupingmu. R.A. Kartini, Oh. wong wedok. Dewi Sartika, wong Wong wedok. wedok. Cut Nyakden, wong Wong wedok. wedok. Dalan-dalan nganggo jenenge wong wedok, Lah Mas. nek dalan-dalane wong wedok kabeh macet butuh dalane wong lanang. Dalan apa? Dalan tol. Ayo. Kuwi dalane wong lanang ta kuwi? Dalane wong lanang, Pak. Nek wedok ora Dalan. iso liwat kono. Jalan wong lanang jalan apa? Dalan tol. Jalan tol mancepe ning ndi, Mas? Oh. Jalan tol Oh, mancepe ning mancepe ning bumi. ndi? Eh? Bumi Oh, kuwi ini wong bumi wedok. terus piye? Bumi uga enek pakmi. Eh? Nyapa tolmu dincepne bumi. Apa iso, he? Apa iso? He? Apa iso, he? Wong gawe graji lho. Plak-plek kek. Lah ora nek Lah bumi- salahe bumimu gelem dincepi tolku. Lho. salah kamu. Iki. normal ya. Ah. Ayo. Lah pancen wis lumrah to nek bumi iki dincepi tol wis umum to. Lah iya. Aja salah-salahan, paling tidak ketemu dengan wanita secantik Rukun, ini. rukun. Sing nyalano sapa? Aku rak ngomong. Pilihan oke nyapung ngono. Loh, nyapa? Ngenyek Ora, neh. Cantik ora? Ayo. Cantik. Aku cantik ora? Cantik, Tenan? iya, Nyapa kok modelnya kok melengas-lengos ngene? Wong langsinge kaya kene lho. Aku nak ngene-ngene iki nggo apa ya? Gak ada tantangan nak kamu kan ada ya Ra. Apa tantangan? Kuwi njajal anu, Lebih sulit lah. njajal met. Ya. Upama anu nembango duet karo iki apa karo Mbak Kris iki. Apa isa kowe merayu apa Kowe isa? ben ora menghina terus. Lilih, sekali lilih. tempo ngalembono. Lek Rogon atine iki lho rogon. Rayunan, ngono lho. oh, tak rokok aku ditapuk Lah iya no kaya Tegese iki ngrogoh supaya iki kelilih. Ben luluh, ben Luluh luluh. atine. sing dirokok ki rasane. Rokok, Sing mbok Lah aku rogoh. panggah iso nyanyi lah iki. Apa? Lho, ngenyek. Nyek. Iso. Nyek sampean iso. Ayo Mas, C Mas C. C, mlayune nanti C kuwi. Wok. Wah. Cek mlayune ning apa? Mana kakimu? Tangan. Tangan, ngasane ngene iki apik kok. Angitku wis umum ngono. C tak pira. Sering andai kau tahu aku mencintaimu di dalam hatiku telah terukir indah namamu andai ku tahu di pinggir kali ku tahu malah ngene to terima hei lagu romantis nyapa nang kali Lah piye to Lah lagune mau aku lho sampean. Lah lagumu ngono kok ya. salah anu lagu iki kaya aku lho, cene sak pira macene tadi. saya sak mono mau andai Nima tadi Mas kesayangan Ngono met. kaya ngene rasane ati iki. Ayo. Ganggu kowe. Nyalai aku. Aku pas nyanyi aku srarararat ngono. ora Pak Enek pas nyanyi mesra-mesra. Lah kok wis saka kaduan kowe mrene srarararat. ora aku Ngece sampean ngece. Ngece kowe. Mas kowe iki. ora ngono Ngece. oh masalah oh kok ngono ta aja ngene blangkon wis ra Enek wong mesra-mesra lah kok srarararat ngono. kepuhi wingit bahaya Nyapa? Lah kok iso? aja ngomong Apa? sinden nek sing malih nok mburi apa Endi? Ngenyek. iki apa to ora Iki monggo Dek Ora cetha. Nembang. coba kowe genti Wis ora jajal. sanggup Sapa ora koni. kowe? apa Lah aku pas nyanyi, Mbak. Rarararat ngono kok. Ganggu kowe iki ganggu Ganggu. ya. Walik Dek. Met. Oh met. Sing mau untir ki ndasmu aja Ndase. blangkone. Kudune ngono. Ayo coba, Tang. Yo. Tahun terne ya. sebelaku Ah. langsung nyanyi ya Iya no. meneng lho Pak
Aja melu lho, engko melok oh. Saku. Dalah ora ono Terus suluk. asirku wong yo kene Suluk ya bebas ngumbangi ya. kumbangan kok Lah aku jenenge. tau ya limbukan karo dalang sapa nang kae. Heeh. Nyanyi ki buek dhek kuwi ketutupan kuwi yo. Limbukan. Lah yo kuwi yo hiburan kok. Apa? Apa kuwi? Arek aku to. Ya disiarne ta. Yu. Ki innalillahi. Hei. Dongane aku mati. Iya ta, tak wah bangsane kok. Mati lho sampean ki. Aku lho sing meger-meger koyo ngene. Mbok demetak kok kerasa ya. Ditapuk kok iso. Sabok. Ya. Ya. Oke, spesial untuk masyarakat semua desa Kebo. Ada si Rusak lho. Mas, rusak. Mas. Iki acara wayang ora pencak dor. umbar-umbarne plak-plak kae. Lah sampean ki lho. Aja kok sampean dalang isisan. Lho, maksudnya kan piye? Kan piye? Temu piye? Oh iki. Nantang-nantang bareng ditenani yo. Engko penara, Pak. Gua arep mlayu. Tembange apa? Tembange Apa? apa? Pun sing nikasaken nak kula napa-napa saged. Apa? Manut sampean lintang asmara? Ken kare niki mikir kula damel kita tawar nggih. Heh? Lah tinggi apa? Mikire ora suwi sedih lu. Nggih apa kok kita tawar? Masamu kancane masur Apa? Dibantu satu lagi boleh? Eh? Ya, ya. Oleh. Dibantu. Oleh. Iso no, iki nek gak dibantu po iso. Oh ngono. Ngenyek Ngenyek terus. kowe. Ajine Wong wis senengane gandengan ngenyek kowe. senengane. Sing di? Eh? Bantuane sing di? Sirotil patmomen. Mega. Mega. Yo Kang ngadeg kok Kang. Diitung siji ngantek Niki siji berarti. setengah. Iki. Yo, lagi Intan apa Mega? Yo, Mega. Siji. Iki. Wo Intan, Oh, ngono Intan apa ini. Mega? Intan. Yo. Jumeneng kok Intan ke? Oh, Intan. Diitung 0 4 5 6 7 8 tang tintang tintang. Tang tintang tintang. Cendol. Iso ngono ya, Pak ya? Lho iso. Sampean iki. Iso, ya iso. Ciloro telu papat lima enam pitu walu. Tintang. Cendol sampean. Paisa kowe. Gaya ki ngene iki. Paisa. Ciloro 3 4 5 6 7 8. Tang. Hei, nanti tatang. Padha ngopi ya. Odo ngopi piye? Maksudmu piye Alah, ta? alah rombongane kono ya pangkat nyalai aku. Rumah saku. Selamat malam. Kuwe. Lama tak jumpa. Den kecewa kok. Jenengan sinten? Kecewa. Iki cah loro Jenengan ki. sinten? Aku Kok Robi. nemplek-nemplek? Kok lancang kowe wong lanang apa kowe iki? Lho kan kene karo kene lah, kene karo ngene lho. Wo gandengan. Oh, njaluk karo aku. Mok reken trek gandengan kuwi. Pasar. Sinden ki mok reken trek. Ayo. Kok ngenyek-nyenyek aku saiki golek kuwi. Apa milu. Kok lanang koyo ngono lho sampean. Lah nyapa akeh pilihan. Brengosmu le putih wisan. Brengosmu Tuwek. putih. Gak apa-apa timbang kono. Ayo. Nyapa? Iki pancen turunan Anggora dadi ngose. Rumah Anggura saku. kae. Ya wis, komet karo Intan. Krisnia kali Mas Yudo. Ora piye? apa-apa. Kowe ora ngerti kan iki nyapa kok kaya ngene iki. Iki kesiku karo dewa. Iku nek wis genep 17 taun, Ya. badar sejatine wujud. Lah, berarti ramale. Kuwi Lah, kok badhe iso? Lah iki wis 17 ih. Oh, dewane lali berarti. Kliwat. Timone kelalen ngono rumah saku kaya Nyanyi ya, putri Dik? apa? Tembang Nyanyi apa, Mas? Apa? Apa? Ketresnan sejati. Seperti cinta kita berdua. Oh, Alah, awake dhewe ya iso ya Oh saiki. ya sayangku. ket seprono sprene panggah ya? Heeh, anu sepurane ya pengenane VC tak pateni. Oh, biae. Lah, alah. Oh, HP ku le Oh, rusak. iki kemoncosen. Ora wingi tok lho dhek VC nganti tekan saiki dolan to. Mripate kan VC. VC mripate. VC video cal. Oh, sing dipateni ora HP-ne ta? Kuartet. Kuartet. Nek niki mencret. Jadi Rumah saku. Komet. rumet. Apik lho. Apik, Iki apik. warga masyarakat Kepuh menika luar biasa, wong Nggih. bagus. Menika kebiasaan nek mudik, nek ngene komen ngene Mas Yudo barang iki nek biasane nek wulan riyaya. Bodo, Nggih. Utawa bodo, wulan Nggih. poso ngono kae. Lah, nek Kene mriki? mudike warga sing tebih mesti pas dina ngene iki bersih desa. Ini budaya yang tersendiri. Luar biasa. Kekompakan. Budaya sing
Hebat ya Mas Komet ya. Hebat. Mulakno bengi iki sampean rawuh penonton ya kabeh padha mresani. Alhamdulillah. Iki mau ana sapa sing nembang tah loro ki mu sapa? Niki wau Mbak Krisnia. Mbak Intan kali Mbak Mega niki wau. Intan karo Krisnia, apa? Mbak Krisnia. Wis dilalekne. Ngono Diluke ae. wis lali. Ora cetha. Coba Mega kae. Kene Mega kene. Dari balung rondo ning kalapa. Kemasanku ora nganggo manuhara. Maneman, sabji ses wakunes saya tidak jauh. Ora lho, sindene kok sinden teknik Komet lek. ganggu ae. Aku ya kono. Kowe no. Lah pas terakhir kene ku Mbak Sogok aku tak malah ngono. Iki mau tilus sawetara nganggo srempekan ngene iki. Nggih. Nyatane nyinden ya apik lho. Lho, pripun? Yuda genahi saka komenmu piye? Iya Mas. Piye nek nyinden piye? Cilik yo pas, gede yo pas. Enggak yo Gur yo Mas Witra. Mas aku Ora jelas awake dhewe ketemu karo Mbak Mega ki lho kaya kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu to. oh iya. Lah wong ayune kaya ngene umpama jejer karo kowe kan ya lho. Lho. Ibarate kaya dewa sing ngeja wantah, Mbak Dewa iki kaya Komoratih, kowe kaya Komodo, ngono lho. Jan pas. Pasangan idiot. Iya ngono. Ah, aku lho. Idiot. Lah piye kok komodo? Mosok Mega gandeng komodo. Ora modele wong-wong ki nek aku jejer sing model ngene iki kan kemiren. Kok iso kemiren piye? Ah. Lah nek aku karo Mbak Mega kan ya cocok, Lah. pasangan ideal. Tir padha irenge, sir padha senenge, dasar sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Saiki ditakon Dik Mega. Nggih. Kalau misal namanya punya kriteria, kalau wong lanang sampean pilih wong lanang ngono kira-kira sing hobine apa? Mancing. Iki kabeh iki senengane mancing iki. Iki. Mancing. Penak men. Delok engkas ketularan iki. Wis, Siapa? Gak omah-omah. Wong mancing kae wong rada Siapa? Mancing itu golek inspirasi lho, Mas. golek inspirasi apa kae wong gak genah lho kae. Kok iso mancing wong ora genah? Wong nek waras kae enek udan ngiyup, wong mancing ya ora lho Mas. Piye? Udan ya malah nganggo payung ning tengah ora-ora lho. Lah ya kuwi golek inspirasi. Kuwi perjuangan supaya entuk Perjuangan. inspirasi. Lah butang langsung tuku nek wis. Rumah saku. Ya ora enek anune to. Lah nek kaya Mbak Mega iki wonge cantik, ibarat karo aku kan ya cocok. Umpama awake dhewe bernostalgia jalan-jalan ke Pulau Dewata Bali, kita berenang di pantai. Aku berenang, kamu juga berenang pakai bikini yang aku belikan warna pink. Begitu indah dan mempesona dirimu. Anu nang Bali ta? Aku yo melu kae. Apa? Nang Bali, aku melu nang mburimu. Wes dadi apa? Lho, aku bakal teh kae, Pas. Aku Wah. bakal teh kae aku. Lali. Setelah kita berenang di Mega, tentunya kita capek. Akhirnya kita tidur di hotel berbintang 5. Kasurnya empuk, AC-nya dingin. Kita berdua berpelukan. Bintang 5 to? Aku nang kono kae. Masa? Lho, wis dadi apa lho? Lali sampean. Aku cleaning service. Aku melu kae. Oh, sing anu kuwi. Lali terus bocah iki. Kok aneh. Habis tidur kita lapar, kita masuk restoran, aku pesan makanan yang paling enak. Aku pengen makan hamburger. Hamburger. Kamu makan apa? Aku makan spaghetti. Spaghetti kita makan berdua, kenyang. Nang restoran to? Aku yo melu kae. Enak dadi apa? Ngarepe restoran sing nggawa teken kae. Wah, kowe to kae ternyata. Wis. Habis dari lektoran, aku kenyang, aku wareg. Aduh, aku kok pengen ke belakang. Akhirnya aku ke WC. Sama kamu. Kita ke WC berdua. Akhirnya aku mengeluarkan sesuatu. Aku juga mengeluarkan sesuatu. Kita ke WC berdua. Aku yo melu kae. Kok melu ya to? Kok gak melu? Wis dadi apa? Neng WC dadi apa? Lah sing motokne yo. Bocah. Kancane arep melu kok nang WC. Oh, jiwamu jiwa kuwi ta ora cetha. Modelmu Tapi kok. jajal nganggo tetembangan apa gak? Kesayangan ya, kesayangan ya. Nah, niki malah enak saya. Kan pedok komet to, komet kan ya termasuk kesayangan. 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 Ini aku model kayak kucing.
Kesayangan. Rumah saku. Diaturke warga masyarakat Kepuh, Papar Kediri semoga selalu berkah bersih desa Mahanani Karayon. Bisa dadi desa ingkang tetep baldatun thayyibatun warahipun kok. Luar biasa. Wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe degan. Wah jan. Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Lha nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Gak komet. Nyatane diwene pelawak ya kenek, diwene tembang-tembang nuansa campursari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwe jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh, penting ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. Kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayaan. Kabudayane awake betul. dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, pilo, timo, pedes. Ini Bu Putri Sartono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi Kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Ha iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum. Kok umum? cara motor Ya kok wape iso di ngumpaki. plat kuning. Plat kuning ngono lho. balenono balik rene Maksudnya, anu, omong Jelas ngomonganmu jelas. Kula mboten melu-melu lho ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo Mas. seni berkesenian berpanggung ki anak ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Berarti ngomong kali kula. Iya pengen cerita, pengen tulang Sapet ilmu. jagong, sapet jagong. Kene Kula lenggah. repot. Lungguh kene. Ora urung ya tok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten Kepuh Papar. Kene iki ben taun mesti ngenek ki pagelaran, Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat, iya toh? wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya kan wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh, lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang Masa wayang kulit kala cek doyan aku. Mas aku. Oh kulit iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Hari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Untuk Karyane komen. sampean to, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu met, met. Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah kuwi- lah, kayak kuwi- support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku Final sinom final konden. Anu Siarno met. Ngomong Siarno, suara- Siarno. Komen kan suarane suara Norno. Nggih. Sosok iso kaya Rumah Irama. Sosok iso kaya Ebit GAD. Ebit GAD. Sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. Norno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados, apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa abi itu enggak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu met, iki ora kok tabu ya, padha arep bayaramu bengi iki. Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranku mah iki kari cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo. Aku karo Yudo cerita gombal. Yo lagune kari cerita.
Mangga sotone medal, mangga. Terima kasih. Panitia guys. Wah. Ditarik dawa men iki. Rawancak tur ya kompak, Mas. Halo. Kaya ngono lho cakra budaya. Liru Sakra sithik budaya. Padha karo grup Komet ki apa? Komet grupmu. Anu padha mlipir. Ngapur. Grup apa jenenge? Grup biak grup Paguyuban yuk. campur sari. Campur sari kita? Heeh. Lagi bancaan buyar Mas ke. Rumah aku. Judulnya Angon Leno. Angon Leno. Iki kok ngeten wong bagus Nggih. ana Mas Yudo Mas Komet matur sembah nuwun perkara tembangan mengko gegocekan diwacoti ngono wanci goro-goro digolek wektu kang luwih Barokah. bawira. Bawira. Nggih. Timbaku didongake warga masyarakat Kepuh semuanya, Pak Lurahe, Pak Kasune, para Bapak Ibu perangkat juga Pak RT RW semuanya warga masyarakat. Manggio katenteman karahayon seger kewarasan murah sandang pangan rezeki ya wong bagus. Nggih. Kripik gedang kripik telo titik dang watone rata suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Yuda. Suwana ngarsane Kanjeng Sinuwun Mas Komet. Sinuwun sapa jenenge? Sinuwun sapa? Sinuwun Duryu Dono. Dono. Nggih. Dara muluk wae Duryu Dono. Ya ndak suwana ngarsane